Ayo Dul, aja mek mamer bagus kowe. Wis salah kostum kowe. Bedek. Ndi bocahe mau? Orang ndelok grup. Wis ngerti. Sesuk cakopan ya rek. Ngetokne lek bon-bon. Saiki nganu Mas, warungnya baru rada. Oh, iya. Bakso putih beliung. Kepingin iso Gapura, Dun. Enak nojo.
ijo. Langit bumi nyekseni Sun lan riko jadi siji Yo sing ono maning Wong kang sun sayangi Yakin riko Wong hangi sun welasi Riko si karane Matai dulu. Pengen mati. Oke. Ayo Dul. Spesial lagi Dul. Dan juga kali ini disponsori oleh bakso rambut tikus. Apa dendel bakso to, Mas? Loh, aja ngremehno gundul kowe. Bakso tanpa tepung. Pokok ning Serono kulon dalan eneng warung bakso rambut tikus ya kuwi. Pak tikus to. Asli dagingnya daging oplosan. Dicampuri borak. Bukan. Aja kesun. Ora penak baksoe. Pentole cilik-cilik. Mabuk maning, mabuk maning, pada bisa mabuk maning. Asik. Ayo Net. Jangkir kata jarini kelopokoni di pangan Vokal sindene Mas. Abot monitor. Opo tasing ini Cari Mas operator cerewet.
Nyampon dasmu sempleh dul. Bondet kuwi lek bengi apa meneh? Bengi awan ae rapati ketok. Matane blawur. Tapi lek mancing iwak cilik ketok. Yuk maksudnya bersama aku. Ini. Joget jadi jarene kebokone galeng kayu maring kalenan demen mabuk ya doyan ngadoan sing mikir apa wis kepesuyan oleh kata oleh kudu kudu hamil kudu cocok kelon sing Hoi, asik. Kau tambah lagi kecepatannya. Asik. Masuk. Batong. Apa? Wis apik wis enak kok bondek. Apa neh? Kowe iki lek wis ora tau cethuk, wis ora tau melok ruwet. Nah,